Selamat malam dulur, para sahabat, para kanca Leon Girit Yogyakarta. Iki tak redikan khusus bagi yang bersyukur saja. Iki Daihatsu ngising setitik lur, alias Daihatsu Cerit. Nah iki untuk bentuk bodine kaya ngene iki lur ya. Iki bodine masih sangat bagus, masih sangat layak. Cete ya resik. Regane piro? Murah wae lur, ora ngasih 10 yuta. Cukup 9.800.000 nek menurutmu Klaran sesa nego. Nah iki wingi bar tak nggo jalan-jalan iki kudanan rung sempet munggah. Bodi ana minus-minus sithik ngene iki ya wajar ya lur ya, jenenge wae mobil murah. Nek sampean trimo lur iki wis kari nganggo. Pisan meneh tak baleni 9.800.000. Nek menurutmu Klarangen isih iso nego sithik. Gari nganggo. Monggo langsung dikontak we admine 0856 015 kali 78.